Sembah nuwun kang tanpa upamana. Piye, Mak? Ngaso sawetara. Aku lho kowe ngendhokke rasa ngendhokke angen-angen men ora manteng lan sepaneng no. Iya. Ngono ya, Mak. Heeh. Ngiras pantes aku lawan kowe bawa rasa ngaturke ujub sedyaning para warga masyarakat ana ing dusun Kali Cecep kene no. Iya ya, Mak. Lan ingkang wigati aku lawan kowe sowan mrene pisan silaturahmi. Jembarake Srawung. Ngono ya, Mak. Mergo blakan wayah gek sepisan jiki aku lawan kowe sowan menyang Kali Cecep. Beji Arum kene. Iya. Mongko aku lawan kowe rikala semana para panawung krida, para panitia ingkang rawuh menyang gubukku, gubukmu wigatine paring dawuh
ngestreni para warga masyarakat nggone padha among perti desa, perti bumi. Oh iya sedekah bumi. Iya, muga-muga para-para kang padha lenggah ning Kali Cecep ingkang padha among tani antuk kasil pulu wektune wuwuh matikel-tikel. Mahanani murah sandang, murah pangan, murah boga. Ya ngono ya, Mak. Dene ingkang padha makarya babagan apa wae dadi lantaran tumekaning rejeki ingkang barokah lan manfaat. Iya ya, Mak. Upama ngadeg katono bisa gumrejeg tekaning rejeki yen ndodhok kemroyok rejekine. Iya ya, Mak. Para panawung krida rikala semana miji aku lawan kowe sak kanca wiwit mawesuk utawa mawawan. Enggo bengi iki tekan sesuk awan lan sesuke bengi nok. 2 hari 2 malam. Sowan ana kene 2 hari 2 malam. Iya, pancen ya adatku piye kang wis wilayah Wonosobo iki yen ora 2 hari 2 malam ya 2 malam 1 hari. Oh ngono ya, Mak. Dadi gutuk lan kurup nggone para warga masyarakat padha bandol krompol ngadani kegiatan. Mongko Kali Cecep kene iki kaya dingendikake Bapak Camat mau anggone ngadani kegiatan perti desa kuwi ora mung cukup wengi iki nanging berjalan selama 1 minggu. Oh 1 minggu. Iya. Mulane dening panitia ya disembadani tenan. Aku lawan kowe sowan mrene ora perlu nggawa alat kok omah. Iya. Iki wis sumadya alat jangkep, Alate jangkep. gamelane luar biasa. Gamelane. Wah, iya iki kagungane penyanyi Bapak Muhammad Isnaini. Ingkang tansah disumbang surungake kagem para warga masyarakat ing wilayah Wonosobo, utamane ana ing Kecamatan Kertek, ingin bakal ngersakake pagelaran kesenian nggo lengger entuk, nggo wayangan boleh. Nyatane piyambak iki pancene dasare ya piyayi lenggah pinangka anggota dewan ana ing Provinsi Jawa Tengah saka fraksi PDI Perjuangan. Iya. Tansah ngrungkepi marang para kawula ingkang remen marang kabudayan. Sembah nuwun Bapak Muhammad Isnaini. Mugi-mugi penyanipun Bapak Muhammad Isnaini panjang yuswa, istiqomah anggenipun nindakaken pakaryan. Iya. Ngrungkepi kabudayan ora bakal ana eleke lan ora ana ilange kok nok. Ngono ya, Mak. Nak, kejaba donga pamuji muga-muga para leluhur ingkang bubak bakal bebodro ana ing Kali Cecep kene Simbah Kyai Dalem Surya Ningrat lan Simbah Kyai Candra Ningrat. Simbah Kyai Cakra Ningrat. Iya. Simbah Kyai Cakra Diningrat tansah manjing ana madyaning swarga nur kastuba barokahe barokah ana lumintu-lumintir tinampa marang para anak putu putra wayah ana ing Kali Cecep. Iya, Munggahe menyang kelurahan enggo kecamatan Kabupaten Wonosobo pinaringan tentrem ayem gemah ripah loh jinawi. amin amin. Ingkang jahat kinurmatan Bapak Camat ana ing Kertek, Iya. Bapak Ardian Indra Saputra SSTP MN. Oh ngono. Bapak PJ Kepala Desa Beji Arum, Bapak Davi, Oh iya. Bapak Muhammad Isnaini anggota DPRD Provinsi Jawa Tengah. Iya, iya kepareng lenggah. Mesti lenggah no. Aku lho kowe kudu matur nuwun karo panjenengane lho. Piyambake iki jebul nuwun sewu diam-diam ya selalu mromosekke awak dhewe lho no. Oh ngono. Iki ana Kali Cecep iki piyambake rekomendasine tak bantu gamelan janji sing wayang Pak Jum. Nah. Oh iya. Ning karo Mbak Tatin Cicot. Oh, ngono iya. Lan uga iki kepala dusun penyanyi Bapak Suprih Tiono. Oh iya. Bapak Koramil, Bapak Kapolsek ana ing Kecamatan Kertek kabeh ingkang padha keparengan jenengi lan rawuh sugeng lelenggahan wungon tirakatan sinambi prihatos bebarengan kalian kula warga, kula wangsa wonten ing Kali Cecep. Mugi sedaya pinanggih karahayon. Ya ngono ya, Mak. Nak, nggo murawakani tembang-tembung wijiling wirama tetembangan muji syukur ana ngersaning Gusti supaya padha pinaringan ketrima uripe. Amin amin, Mak. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Sedulurku aja nganti kliru oh Gusti Allah sesembahanku rintananku lima waktu kanggo mrasa mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru oh Gusti Allah sesembahanku pinten latamu lima waktu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Hasbunallah. Sedulurku aja nganti kliru oh Gusti Allah sesembahanku pinten latamu limang waktu kanggo mrasta mungkar lan tembang kepuji iki uga kinarya sarana miyak sepining swasana lan uga kinarya panyuwunan marang Gusti. Muga-muga apa kang jinangka apa kang sinedya warga masyarakat ana ing dusun Kali Cecep, Desa Beji Harum, Kecamatan Kretek padha jinangkung dening Gusti pinaringana sembodo kang jinangka ketekan kang sinedya. Amin amin Allahumma amin. Nok hebat luar biasa tenan nok para panawung krida para panitia ya kaya ngene iki sing jenenge aku karo kowe nglimbuk nyangik diwongake ora mung cukup gamelan wayang digelar apike kaya ngene mongko panitia ya cakap-cakep tur ya trengginas nggone nampa aku lawan kowe ya gati-gati nok Oh ngono. iya wah ora ana sing kuciwa dasare kanca-kanca wis disediani papan panggonan kanggo ngaso. Oh iya. Mongko ya pasugatane banyu mili, masakane piyai Kali Cecep kene iki ya mrasa, bumbune ya mirasa. Mula ora aneh kanca-kanca yoga mau ki ana sing dahar ki saking ketrimane iki. Ngisor lawuh tumpangi sega, dhuwur sega tumpangi lawuh. Nganti undruk-undrukan. Nggih nyuwun pangapunten kula sowan sak kanca tujuanipun mboten namung badhe nderek nguri-uri dhateng adeking kabudayan ing adiluhung menika. Lan sowan ngersanipun para pepundhen Wanasaba mriki mbok bilih wonten kekiranganipun wonten kalepatanipun kula dalah kanca sedaya kula nyuwun pangapunten. Jernyatanipun kula menika ya isih rumangsa durung becik kula menika ya isih adoh saka rasa sampurna.
upama 100% kula menika mbok bilih namung saweg gangsal persen kemawon dereng wonten kasagedan kula ingkang pantes kula pisusungaken kagem para pepunden wonten ing Kali Cecep mriki. Nanging semantena kula dipun piji pratandha menawi kula menika sampun kaanggep luwes tumrapipun pepunden-pepunden kula ing Kali Cecep matur nuwun. Semantena kula tansah nyuwun nyadong kritik saranan panyarwe saking para warga murih ing mangke saged kangge ndandosi kula lampahipun sak kanca jangkep. Nggih kanca-kanca kula menika menawi wonten griya nggenipun nabuh gleleng mong gamelane cilik-cilik. Wonten mriki kaya do alum padha saknalika. Wau sonten sampun wonten ing sambat. Aduh Pak, sesuk bali pijet kiye. Karena pan gamelane luar biasa kono. Oh iya, ukurane balungang 40-an. Wah, jan sing enong wis gleleng. Oh iya. Sing ngempul barang wis ora wani sakarepe dhewe, ora kaya ngempul ngomah. Angger mangsane nuthuk kempul malah isin. Kok isin piye? Piye wong kempul kok nyeluki Pak Muh. Muh. Merga budhek kempule iki, kempule agek merantasi no. Oh ngono. Dasar ya rancakane ukir jangkep mongko wutuh. Wah, jan luar biasa. Insyaallah tahun sesuk nyanyi Bapak Isnaini mau wis ngendika. Mugi-mugi tahun ngajeng sampun wayang kula ingkang dipun gelar. Tepuk tangan buat Pak Isnaini. Iya. Piyayi kaya ngono kuwi wis mesti lono, mesti langgeng waton wong ki tresna karo budaya kaya ngono kuwi wis tenan. Sangkane arep duwe sedulur akeh ki ya kaya ngono. Lah iya. Piyayi Kali Cecep. Oh iya. Ki Mas Dwi saka Giyanti ora rawuh. Oh ngono iya. Demben ya sowan mrana. Oh iya. Malah mau Pak Isnaini ya wis ngendika, "Jing wonten Giyanti, gamelan kula sing jereng." Pokoke selalu siap. Iya. Panjenengane iki karo budaya apa wae. Lengger dibotoi, wayang dibotoi, tayub dibotoi. Pokoke tujuane niate supaya warga masyarakat tetap rukun, tetap bersatu, bersama ngisi kamardikaning negara kita tercinta Republik Indonesia. Oh iya. Nak, iki ora dhewe lho. Aku lho pelawak lho. Pelawak. Mongko ya ambak kaya ngapa. Iki ya piyayi tetesan Wonosobo. Sapa? Mas Gareng. Mas Gareng Widya. Arepa engko ora urungu aku karo kowe ora kajen, ning ora apa-apa. Sebab aku nek kepethuk wong loro iki siji kepethuk karo Mas Widi, loro kepethuk Tatin. Iki wis ngara nek aku karo kowe arep mumbul-mumbul iki wis ngara. Mergo pancen beliau berdua iki wong ora patek cocok karo aku. Oh ngono. Kudune mengko ngati-ati nek omong diati-ati tenan. Kuwi satru bebuyutan lho karo kowe. Oh iya. Kaya Tom and Jerry. Ning sagurunge panjenengane jumeneng aku isih ana lagu siji. Tak pisungsungake kagem para sutresna kabudayan. Muga-muga kabeh padha pinaringan bagas kewarasan. Nini kaki nini aja padha mati-mati sarap sawane karya seger kewarasane. Barokah ana tumraping anak putu tutuk nggone. Gumelaring jagat raya tutuk nggone momong para anak putu. Amin. Amin Allahumma amin. Miftahul Jannah kunci surga ca. Dados. Muhammadur Rasulullah
Acara. Lumayan tenan. Bungai kanca-kanca nabuh gamelan iki nok. Oh iya. Sesuk nganggo meneh iki nok. Iya nek arek kepengin loyo awake. Nok iki pisan meneh ana layang. Oh iya ana layang. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking janipun Mbah